Yo, oh, ah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Satu, dua. Yo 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 yo. Dalaras digoyang be. Asik. Sun pambuka ring bodo kami araso amirsani pagelaran campur sari tayub endah laras pranyata us kawentar dasar edipedi gawe semeadi pranyata mumpuni ning umi kang mandegani mejil saking Pasruh Jambi kutha Lumajang ingkang amakarya kanggung ing prapratangga tekan kang sedaya endah laras tetep jaya yo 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 yo. Tayub endah laras pranyata wis kawentar dasar edipedi gawe sang semeati pranyata mumpuni ing umi kang mandegani mejil saking Pasruh Jambi kutha Lumajang ingkang amakarya kanggung ing prapratangga tekan
tok lumayan ingkang kapateno sak bumi praprataka tekan kang senadya edan laras tetep jaya. Ungkape pradya bala medal saking jroning panangkilan netepi daramane prajurit miturut sabdaning Sang Nalendra. Manangkara kumuro utape prawadya kang gagah prakoso sajroning prajurit siyaga brantas doa para murka kang dadi pepalang sajroning negara. Hae hae oh ya oh ya oh ya ae ho ya ho ya ho ya ho ye ae ho ya ho ya ho ya ae ho lo manangkara kumara utape prawadya kang gagah prakoso sajroning prajurit siyaga brantas doa murka kang dadi pepalang sajroning negara. Sorak bata rubuh utape prawadya bandhe ngungkung tetek sikra sesauran sorak mawur mawurahan ae oh ya oh ya oh ya ae oh ya oh ya oh ya ae lo sorak bata rubuh bandhe ngungkung tetek sikra sesauran sorak mawur mawurahan.
ngungkung tengara bodale wadya manangkar kumara campur wut swaraning tetet doe lampak kadya lan jiwa gopong bok tambur berberi rolling lan kadya mawurahan kadya belo angkasa paguyuban tayo kang Porasari endah laras paringan asma kang dipimpin dening ning Umi Waranggana ayo prakanca padha parisuka ayo endah laras dadaya maju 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 jalanan tetap jaya yo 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 ae oh ya ae ae oh ya ae ae ya ya oh ya lo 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swastiastu. Salam budaya. Dumateng para pamirsa saha undangan ingkang tansah kawula hormati. Sugeng kepanggihan malih kalian keluarga besar seni tayub campur sari endah laras. Yo yo endah laras ingkang dipun pimpin dening Umi Waranggana saking Pasru Jambe Majang. Dalem menika endah laras makarya wonten dusun Pandan Cepoko Ayu Sendura wonten dalemipun Bapak Angger. Lan dalem menika endah laras dipun seguyung dening Proda Suara Bumi Indah Sound System Stefan saking Cepoko. Lan diabadikan langsung dening produk syuting VCD Ardis saking Dawa. Dumateng para pamirsa saha para undangan ingkang tansah kawula hormati. Mbok bilih mangke anggenipun kula ngibur panjenengan wonten klenta-klentune kula sak rombongan
Endah Laras nyuwun ngabungi sih samudra pangaksami. Lan saking menika mugi kesenan kita sentayub campur sari Endah Laras mugi langgeng selaminya tebio saking sambi kala. Yuk co suwe gak tau gak ada jangger ala Endah Laras co. Nang Pulau Dewata nang Pulau Bali suwe gak tau ora janggere ala Endah Laras. Sugeng dalu pramiarsa sedaya pamirsani paguyuban kita karawitan Endah Laras iku paringan apa kang dipimpin Ibu Umi Warangono kanika sesepuh kita sedaya menawi wonten lepad atur kula Endah Laras mugi langgeng kalabida Sugeng dalu
rasa sedaya kamirsani paguyuban kita jarawitan saking kutha lumajang endah laras niku kang paringan aton kang dipimpin ing umi warangana menika sedaya kita menawi wonten lampar atur kula endah laran bukya langgeng selabino. Yo, wektune wis dalu. Ayo kula nang Yogyakarta. Yo. Oh. Kredo mawur mangawur-awur rahat tangaraning gong makuru bangsa tetagadya pun tolong ora praitik turangga esti kata eka cuaca lelayu saprede ritik-ritik gotong royong nyambut gawe oh
samara sauruping surya. Oh, oh. Ah. Hey. Yo. Ah. Ah. Oh. Hey. Hey. Ah. Lo. Yo. Yo, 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 oh, oh. Joko. Gak prawane gak rondon. Lek
ana Marajaka liwat kabeh pengin weruh. Kabeh kepingin nginjeng. Lah sebab apa? Lawang Marajaka ganteng sak kecamatan. Anake wong sugih nek desa Gladak Kembar. Ya iku anake Polosar kau. Kesuwur lek Marjaka anake dhuwit putune donya. Yaiku anake Polosar kawi. Winginane ana arek celak-celuk. Mas Marjaka langsung 1.000. Lawang Marjaka ane wong sugih. Anake donya putune duit. Tapi durung jangkep anggene Marjaka. Dek desa Gladak Kembar kan kate pilihan peti. Lah aku tak nyalon. Tapi abot kanggone Marjaka. Anake peti dongkol sing jenenge Arifin kate nyalon. Wah. Marjaka musuhe Arifin. Abot kanggone Marjaka. Oh iya. Arifin kan duwe adik sing jenenge Yanti. Yo apa kirane Arifin gak nyalon. Oh iya. Sing enak Yanti tak rabi. Lah, lek Yanti tak rabi, Arifin gak ira jago. Jago tunggal yo Marjaka. Sing enak tak boleh tak omong marang bapakku. Pak! Pak! Ana crita sandiwara kono gawe lakon tarkawi karo Marjaka para tarkawi sugih bondo dunya duwe anak ganteng jenenge Marjaka. Marjaka sobonge kepara nyata Nusantara padha dipamer-pamerna kelamar Yanti kedisikan wong liya Marjaka gawe gara-gara Marjaka sombong kaya jagoan akeh wanita cari sing padha kejanan Marjaka sombong kaya jagoan
aku sapa noko keke dadi andalan calon lurah Joko kepingin menang duit akeh karung-karungan duit disebar turun jalan kabeh mau ora ana sing keturunan yo endah larang lho oh ye iki lho endah larang seniman desa lho oke ayo asik lho nuwun sewu kula seniman desa gaweanku mung adol swara penak wis tau tak tampa kok abote ngoni keluarga aku biyen melu ludruk kedongan bayaranku mung cukup ludruk sepi aku melu tayuban karo gandang daging campur karyan seniman desa aku seniman desa anggapan rapi lawu ati pelong seniman desa aku seniman desa anggapan sepi jangan korong aku trimo dadi artis kampungan sumber cita anak bojoku bisa apa